Iki kelar dhewe ndo dhewe. Dhuwur kari wae apa domah mabur kok. Motif sejuta umat jarene iki. Lha Mas. Iki berjuta-juta umat kok iki. Nek mabur barusan apik lho niki. Mabur bareng gajah 10 ngono. Oh ya apik jane. Apik. Langi kabeh lho. Iki agenda kan iki Jogja ning anu. Iki tambah apa sih? Tetep iki pirang kepeng. Pirang kepeng standare apa sakit ya, Mas? 150 keping. Woi, lho tenan, 150 keping. DM 70. Nah, gajah tayu ini 150 keping, 50 keping, 50 keping. Ini mau diunduh sama Aldo Dumes. Ini Mas Aldo Dumes sendirian, Mas Aldo Dumes. Ini joki kondang kita dari Tegalayang ini Mas Aldo. Ini kuwese bocah-bocah iki ngono, Mas tak jongki. Tidak tahu iki Mas Aldo. Mas Aldo to. Oh, kudu Aldo yo. Perang Aldo. Ini dengan Mas Aldo, nah juga Jatayu. Oh, repate, Dok. Tak ecat engko. Bar tak. Yang dulu di sini berarti kan. Hei, kita terus arah meneh. Kayak demo apa yang nunggu suruh. Demo apa tuh? Wah, sangat lagi. Saru, saru. Coba lu coba. Oke, nak kacat ini keluar lagi. Agak lama ini. Ya, keluar ya. Walah, ra cukup dong. Ra cukup ngelar ya. Nah, kayak satu keping lu dua. Ora tonjo. Ora do, ora tonjo, nego-nego bodone. Pripun Mas? Ora do, ora tonjo. Dawa malah padha lho, Dok. Iki apa menah iki? Iki kok marahi kan lho. Mangile ilang iki. Oh, Dik. Sang ala kok. Oh, tarik dhewe, Bos. Yo. Sa tayune buntute mumbul ora do ora kondiang pokoke. Cul we. Eh, eh, eh. Rasa gayane keset kok, Dok. Totoke keseret jane ra keseret kuwi. Gayane lho ning asine anteng banget iki lur. Oh, ketok-ketok lho. Hmm, jatayune. Mantul, mantul. Oh, gantenge lho, jatayune tulur. Pelangine lho, dadi kowe kowe, gocai do grando. Oh, ini iki lur proses penurunan. Oh, iki tekat-tekat kok leng ngedunke lagu iki kepiye Mas? Lah iki diturut kiwa tengen bareng. Supaya ne ora njubul-njubul nek misale dibuntir. Tapi syaratnya satu, tingginya harus sama. Soalnya nek sitoke cendhek tok dhuwur, mesak sing cendhek. Bareng pokoke iki waru tenan. Tangannya lekas kemeng wih. Waduh banget bro Jan. Boleh tangannya kemeng. Dia di muka di. Raku batu wih wih. Gak siapa tenang nih. Tatangan dasar sam gara. Munggah no. Ya bukan dasar apa-apa lho. Eh, dudun ini lho. Anginnya habis jam litri.